Thank you.
Dipun lajengaken nggih waras bentong kayu sukro
Settingnya kemarin batin tersangka toyo. Kurasan setting Kiai Supo dipun sumandhaken boten kang parang mangarsani saking keluarga kene adat kraton kalihan Badiningrat. Sopo para kadang saking gejok kyanipun dipun sumaken nyaketi gendong Kyai Supo. Gusti Allah menika paring nugraha mawarni-warni merginipun satunggal pun menawi paring nugraha saking toya Kyai Supo yang kemarin dipun resik dipun kuras kenali bapak dan ibu Allah Ta'ala paling berdan kawulan ipun batang cinta ipun warni-warni mergini pun salah kembali pun buk menawi saking toyo ingkang kita meniku keparang kakuras saking gentong Kyai Supo ingkang saking meniku ingkang ngesakkan dipun sumangga yakin yang keti bapak ingkang sabun samoto wonten ing pelataran gedung pusoko pengkol-pengkol ngipar begitu dan alih kira pintu soko wonten payung agung tumbak korwala tumbak umbul katong mungkin-mungkin jumbuhkan asmaning pusoko temah ing pengkol pangarso kepak ing kami bawat sakit nyawi jaken manggitun sedoyo berayat ing pengkol umbul katong umbul tuk tuk ing toyo mongko toyo meniko lambang pisang lanpan pisangan lambangi murid pang panguripan pangacap ripah oh jinawi subur makmur sitengang mapan wontening pengkol melipar gunung itu wonten malih pusoko sarisipun payung agung bukti tahu parang-parang song-song kali jingan kemah kesaning masyarakat teng pengkol hayem tentrem ing sawansi-wansi romulya yang tinampi Prabitan monggo derek akan upacara kuras gentong Kyai Supo monggo ya. Monggo monggo sudah dibikin derek akan kuras gentong monggo menopo gentong Kyai Supo sekian malih kuras gentong Kyai Supo menopo mugi-mugi Allah paring Nugroho lumantar toyo saking gentong Kyai Supo kados dene kira ping pusaka pangajap kados dene namining pusaka tumbak Kyai Korola tumbak Umbul Dungo cemeti Kyai Pamuk ugi wonten payung agung ugi sedaya asma dayani nugraning kawasa kaparingna dhateng brayat ing tengkol mripat dumugi Kondini kang maragani Kondining kuras gentong Kyai Supo saking ada bentraton ayuh kita kohatin ngerating ngerikal kuasong katung pangratin jati laras semonggo hari keparang diwaltu tadi mulai gongso pangkurin kang keparang mereka pikiran ini dari sini mas Denny minta dari sini aku tak minta ini yang jauh oh asmoro oh, ya. kasih mbak bukan ikon asmoro minta aja nih sini nah. Jati laras pengkol ini pungkasan ini asmoro beno Bapak Ibu, ingkang badhe nyaketi gentong Kyai Supo mugi berkah kaloso kang paringaken lumantar kuasa toya
kurasan gendong kaya sobo yang beri kaleng dan menikah kurasan bermakna Allah paling nugroho perni-perni mergi nah kalaran itu nugroho kata terman nugroho kepakuran mugi maike kapan akan lumantar kira pingku soko payung agung tumbak korowelang tumbak kumpul katon mugi ngeromi pun cemeni kiai pamuk ingga mapan wontening pengkol melipar gunung itu. Soko mapan malih boten tepung soko sing pingkol mlipar gunung itu kalajengaken kapuras gentong kali soko ingkang saking menika sumangga kagem rakyat ingkang parang bagi nyuwun berkah pawoso lumantar toyo saking gentong Kyai Soko dipun sumaken nyakati sasoning sak ngajengi gedung pusaka ing pingkol menika. Bapak Ibu wontening titik Laksono nggih kira pusaka lan kurang gentong kesebut menika mangke dalu panitia parang badhe suka pangipun wujudipun satil saking Sleman nggih iki diwiwiti saka jam 7 tekan jam 12 nggih monggo mangke dalu tadi iki engko jadwal di musak lepoe nggih dadi saka jam 7 tekan jam 12 dan sak katoke pokoke. Deyek-deyek bosok gitu kan deyek-deyek ayo monggo dilanjutke dibajetke yo